tuku kaos bolo iki. Kaos nggo mancing jos, nggo mancing jos. Murah banget, murih, regane murih. Kuat banget jahitane kuat banget iki. Regane mung 20.000. Nek tuku loro kuwi entuk bonus 1. Dadine 50.000 entuk 3. Ning aku mung tuku 1 sik. Engko nek tak nggo kuat apik agek tuku 50.000 3. Ya toh, kena nggo salin-salin. Ya lumayan, jajal tanggo sik ya. Murih iki. Iki regane mung 20.000. Dadi nek tuku loro kan 50.000. Ketok 3. Masalahe tuku loro bonus 1. Ya toh. Lumayan enek ketune lho, iki kena nggo proyek, kena nggo mancing nyobok iki cocok banget iki. Titip aku apa piye? COD nang waduk. COD nang waduk. Dadi engko nek kowe mancing teko mbah spot ngendi? Aku tuku kaose 1 ngono. Lah apa tak gawake apa tuku 3 ngono tak gawake, tak tukoke engko sing jelas tak titip lewat aku ora apa-apa. Tak tukoke. Iki regane murah kok. 50.000 entuk 3 kok. Apa ora medhuk. Tuh. Longgar tur neh. Gitu. Titip ora nek titip ndang. Iki WA yo kena. Oke bolo. Wis tak tes spot ya. Sak jam. Pokoknya ngene. Tes spot itu kan 1 jam. Neng kene. Iki no crack bolo. Tanggulasi wis entek geleban kabeh tanggulasi. Neng jurang rame mburine warunge Yuli kuwi. Mbuh, aku rung rono sing jelas kene iki. Kene iki. Ya ta lokasine dolan iki.
Kene iki blas ora mangan. Lajeng ora gelem lumutan ketok ya gabluk. Masalahe ya urung enek sing nyental. Ngono pindah ya, pindah lokasi. Pokoke ngendi ngkong. Jajal etan apa neng liyane kene ya. Nek ketok kene iki padha ae bolo. Arep neng etan arep neng kulon ketoke padha ae. Masalahe wonge do pindah-pindah. Pindah spot. Jadi nokrek jurang rame tanggulasi podo prek iwake ora madang pindah ya nek tak rewangi nang kene iki terus awakku iso kobong panase ra umum wis ngono ya pindah ya harus pindah nang ndi areng wasetan. Ya wis kok ono kae. Iki lor walung, Bro. Nek yo nyobok kabeh kuwi. Enek sing pingkring tapi kaya nang pulo kae. Kono. Lho kuwi haup tapi kono kuwi lho. Sing kono kuwi haup kuwi. Sing kene iki. Genah kuwi do panen nek nyobok ning kene iki. Wis rene kok. Kae lho ning Candik Pulo kae biasane nggone Pak Sabar yo ning kono kae manggone. Kono kae. Nek kene iki jelas nek lumutan jos. Sing etan iki sandek sing lor warung iki. Iki posisi etan nek iya pingkring ya jos cuma masalah haup apa ora ngerti kata iya jeduk gabluk. Iki niki. Ya saiki tak golek nggon liyep ya. Nggon liyep sing penting mancing nggon liyep aja sing nggon panas. Loh, iki sing do nyebrang wis do balik lho. Sing jelas ki Harcengnas hari ini hari gabluk nasional. Oh. Kowe do balik ta? Kuwi ketok ya wis do frustasi kabeh wong sakmono kuwi. Piye? Apa frustasi? Yahene wis balik ki frustasi apa piye? Gabluk kabeh to? Pulau Samosir. Alah, pulau apa? Arep ngendi kuwi? Madura kaduan. Loh, nek kene iki apa njajal kene iki? Njajal kene ya timbangane yahene Bali kan dosa. Oke. Kowe tok apa kabeh jas? Paling ya betutu biasane kowe senenge betutu apa jas? Ora betutu ra munggah. Ora munggah. Ora munggah. Lah mangan wae ora kok kon munggah. Lah yo, ora ta sekolah. Lho, itu mau iki. Endi? Iki. Alah lah. Apa anu 5. Nduk, wah jane kamu ndek etok iki kowe harapanmu ya gede ya. Ya iya. Terus lah etok. Terus ora main kok. Ya. Iki apa meneh iki? Kok ngene dipamer gitu, Jas. Lah iya. Lho kae lho sing mancing pating tremplek nang kono kae. Kae yo gabluk kabeh kae. Kae nang kono kae, nek nang pojok. Lho kae sing nang nggon pas jare pas ilen-ilenan banyu kuwi kono kae. Kae yo pirang-pirang.
Lah kuwi pating tremplek kuwi. Kuwi akeh banget bolone ya gablok kabeh nang kono kuwi. Oke bolos sampai di sini dulu ya spot jurang rame nokrek untuk hari ini. Sing jelas wong mancing ra umum bolo kene. Minggu iki full parkirane Yuli ngasek kebak bek luber. Tapi hari ini boleh saya katakan 80% gabluk bolo. Sing etuk ya mung wong siji loro sing do nyobok-nyobok nganggo lumut kuwi. Nek sing kring-kring hampir rata-rata ya gabluk etuk ya cilik-cilik tur nek sampun entuk gede ya siji loro tok bolo. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Semoga yang menonton video ini diberikan kesehatan, dilimpahkan rezekinya, dan diberi panjang umur. Sampai jumpa di lain kesempatan dengan Mitus Channel. Dan jangan lupa yang baru menemukan channel saya, apabila cocok silahkan subscribe. Apabila tidak cocok ya ndak usah subscribe. Gitu bolo. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Amin.